talem betul. Anak tenis kayak Aku nunggu posisi ngene iki ya kok diubet-ubet dan perbanan. Wah aku ayo wis ora yakin. Ra iso ya wis batin pikir. Ana tepak wong iki dilaw sopo. Wah, lam-lam. Lha iki iso mijet tenan po lakukan. Iso jare yo biasa ae lah kan mijet apa sampe ora tepak iki ngene sakal utok wae. Videono ning sakal utok ron sakal sampe rono aku bisa ora pindono rono. Buka mukane ganti mari ngono Gus let suwe maneh ping ngono iya ping dulu lho wis ping 3 ketelune kalau terus do suwe kok bisa ulung iku ngono dan wis dibuka dhewe to uran-uran go kuring dandan go pur dipijat-pijat naon cuma alon-alon sampai terak karuan ngubur dhewe ya lewat temen tolo. Tapi tau ngalami dhewe bisa. Ya ngaku hujan mau membuli-muli sik omah kok hujan mau kok. Iya. Hujan mencari pen. Oh mau semula kok ini. Para loro nang bijare ngono operasi. Yunus mau saya mau suwe. Suwe iki ya. Wah semua kene. Kon operasi. Ayo kon operasi. Dagone kakak. Siku lagi. Iyo. Kongkon motor harus. Motor nomor. Lah ya wae. Bisa ana ya rada greget-greget aku ora ndek diturut. Ngendane ngandel-ngandel. Lah Pak berang lah ya Yuna. Mesti ngomong iya. Lah aku ora mau bisa pintu. Tak kongan ngomong Lanjut wong wis wayahe waras. Sisa gak yo mengko kaena. Iya wis iso gelem. Sampai sakal putuk yang ngene. Rajane ning kok lagek ngenane. Maling mentok iku lawas-lawas iku 3 dino. Iku wis paling pol lama sih, wis paling kesuwen bawa mrene jalan 3 dino. Iku wis kesuwen. Sampai pelan-pelan. Iya. Lagi kae ngene iki ana jeneng ngono diterapi tarik ngene tok dipapakno balik. Wis waras. Ada tonton dirasakno jalure. Nah, wis kebunan daging kan yo tangan barang kan yo wis ora patek iso ngrasakno. Iya. Wong sangkal putung iku rasa tangan sing sedhik iku pangane sangkal putung ngrasaknone iki sing iku. Lah nek wis lawas ngono kan nanti kan wis iki.
kebun iki mau dadi wis ora patek iso iku ngrasakno posisine. Iki sile iki piye ngono wis ora iso dene. Mulane sampe kon ngrasakno. Sik. Cek apa posisine balunge kan. Nek sak sanggup noto. Saya ngomong sanggup tapi Yo mancing kon balik ana meneh wis duwe fotone rong senen balunge iku ora posisine balunge aku wani noto. Kan ngono. Orene nek nggo fotone yo sakalku tuh ndi sing ndi dempel. dempel. Mbah Mahmud lho, tunggale manat dereng biyen. Kan rono. Mahmud. Iya. Bisa Agustus kan? Agustus mbok tanggal piro? Iya tapi daun ning gek kono iku wong jon negara barang jaya wantri yo pakai wasiane. Jon negara barang moro rono. Sembol barang sambate rakam anak. Cuma ayo rada iso gerak-gerak ora iso metu iso nyendak apa-apa kan nggodhog kemi barang nyuwek bumbu iku ya iso dan iki wis duwe kekuatan. Lah iku cara kok nggih sangkal putung ya wis apik. Kok ilmune wis rada iku bisa. Wis ora do luntur. Bojone sitoke ya. Oro. Diulang no tero kan. Suwe. Aku zaman kalau Gus Rat pas di teko Malaysia kan. Kan ya wis iku kene kan sing kayak mau digawa ping 4 monggo piro. Lah aku ono lemak iki sampe ping 9 ta. Aku ngeterong iki ngene iki. Tapi yo bukan itu dari rai Iya menjene galung tua. Iya. Galung tua manje yo ora iso maksimal balik ya. Apa Jauh puas.
Kaya rada enak keinginan itu iwak apa di sini. Komplek ini kita mau mari kita tuh. Sempat ngono wae kok iki rasane ngono ae. Kalau ada operasi, bagaimana waktu itu ya? Barang aku yo. Biyen ae ning sekarang ya malah sasaten bendina mangan wae kutuk. Mancing kate pinggire omah ngene wis telaga biyen. Sekarang iki. Iya. Aku mau itu mari ngarep itu dari lama. Akan kok mati terasa. Yo mati biasa. Aku kalau itu kok belajar itu. Bagi itu masak kawitan jok santai ora ditarik nanti kok. Tarik dhewe. Iya. Terus luai nah. Iya nya nggo rasa besok. Tapi nek iso sambil tes. Itu yo masak terus sama lawan itu kono malah raumat Malah Roma. Aku
Sawah aku sik pakai dah. Sawah Ebong. Ayo kan urung tau. Mau wae ya. Juga. Gimana piro Pak Tok? Mana wis Tok? Kalau pal kan. Haram berarti ya Pak. Kami orang ini terakalan juga ada ngomong ya. Mari kan. Uang, ayo. Ayo, pulang, pulang, pulang ya, pulang bentar. Pulang, oke. Ini jadi saya kena di titik turunannya. Tadi kata scan ya Pak. Ayo angkat oke nih. Boleh?
Ayo pulang, ayo. Pulang, ayo. Ayo. Pulang ya. Pulang. Ya. Pulang ya. Ayo. Oke. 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 Ayo. Bawa HP-nya. Balik dulu. Mana? Oh, tahu tak ngobrol bro. Tak ni wah. Tahu tak ngobrol. Tak dulu. Tip. Gini dah. Ngene deh, Pak. Oke. Kabeh salaman aku tidak sampai.